tewu. Kita sejak bakal bicara ke tewu ku oleh pada padelikur tahun. Aika demet ke peralatan ini kak. Durung karuan. Durung karuan Pak Jiwe wis nyanyewaan si Rama. Aduh. Si nyewakna wong burut pisang. Berarti di sakiki si Raki Cer dadi papi. Papi. Aduh. Jadi bos. Toli rombongan sirah-sirahan sing pada nyadongi duit. Arep apa? Maca Al-Qur'an. Srok. Nah, ayo sirah. Pok. Asirah. Bence. Makale bau pusing goake. Rek meneng bae, mbok meneng bae diajar untune je meneng bae. Engko, Cek. Kita main-main aku gawa busa kanggo untune sira. Engko untune macan. Tak gedeng tok lambine aku. Anggo lancar. Anggo lancar e siraku. Mendi? Batman-Batman ta, Cek? Nurut kayak ayam bae nurut. Sing lemes sira nok bence. Lemes ndak kitanya kesetrum. Menang ngancil bae rekunku. Dilek mendi? Kita nerep apa sih, Cak? Saja rewel bakal ditang tani maning sira nek. Ajeng kok bakal anjing ancelen tang. Anggo solder ae solder. Solder maning. Solder bulas listrik. Srok gege. Arep apa kini, Cak? Si Jibai masih antuk kok maning sira aku. Ayo. Jadi sira bisa beli bono. Hah? Yang ke maning. Wis kok maning bayar mat, utang dingin. Kan panggungan, Mat. Nggih. Tabuhane rombongan siapa, Papi? Lah, kedung sepisan, becak. Masa ngarep, Dek. Kowe alik sih sama kelam ini. Kenen. Ya wis, Cok. Ya bener wong edan gitu. Nang Jan. Dituruti bencek topengan jenang. Nayaga. Nayaga Prabu Dananjaya. Ayo iringi Papi bencek. Arep dadi dalang topeng. Arep dadi dalang topeng kelana jenang. Ya, surak sirame. Wis bangsa pakrahai ku. Koblok. Sira ku kedok e mendi. Lah, bocaya. Iya, sing nyakol supinge bae. Aduh, dalang topeng keblak kuno. Tang. Dalang mamang dhewek gila dhewek. Iku topenge. Ko. Nah. Oh, nengan. Iya. Yo. Kelingan topenge ucul, Jek. Sing bener ah, ulange maning, Jan. Awas sing bener, Cek. Ayo Nayaga. Mulai maning. Woi. Iyo, Mas. Aku oh ya. Woi, kanan kiri. Sansari drama. Awas. Awas.
tresno jalanan soko kulit woi Jibrak teman setopeng iya. Topeng. Ayo sirah. Ayo sirah. Terus wong tugu. Sing becik-icik. Sengawit awan Kang suka beli sawer-sawer, beli sini sing ta caya. Wis. Weh. Wis. Kardus dijelak sirah ku ya. Oling go ongkos. Wis. Ongkos apa? Ongkos keselot. Wis. Masyarakat petaha siraku. Orang caplak ya cek. What? Ayo wis. Wis. Bukat keranjingan. Wis. Laka pitik ya wis. Laka jabok. Dangdutan gak ah wis. Tadi topeng cocok ibuat. Wis. Tadi topeng oli ngangkong buat ibajang mah. Cek ya cek anak cek. Tiba kena kabini ngamat. Cek. Setelah wis melaksanakan percontohan topeng mau. Kaya-kayanya topeng ya bagus, tapi luwi bagus maning bari dangdutan kini cek. Ayo cek, anggo ngormati Ibu Susi lawan Bapak Suka. Ibu Susi suka lan terima. Iya bener. Anggo ngormati wong walantara kabeh cek. Iya. Balarante. Wanantara. Wanantara cek. Oh iya bener. Nun. Durung cek. Oh iya wis raw. Bismillah. Aja dikecup ya. Ora kecemper. Masih disalam-salami ya Ce ya. Kanggo bapak tuan rumah dan ibu termasuk keluarga Ce. Kanggo bapak Suka. Bapak Suka Wijaya ya. Dan juga ibu Susi Arjeti Ce. Bener. Ya. Dan juga ada ketinggalan kanggo mama kubu. Mama lura seperangkat desa Negeding. Lan juga ada ketinggalan kanggo tim keamanan, kanggo Bapak Kapolsek maupun dari Bapak Koramil ya. Karo tim Sar Gedeng, Jack. Iya. Lan juga ada ketinggalan kanggo fan-fan Prabu Danan Jaya. Di antarane kanggo Bunda Nimutiara, kanggo Yayu Dede anak Emanjun, dan juga ada ketinggalan kanggo Boktuane Salwa yang punya Cipta Budi Dede Leong. Kanggo Bos SS Studio, kanggo Mamai Bilkis, Nok Darini, Sing Dwe Singapura, kanggo Mimi Tatang, bener. Bapak Eseno, Mimi Revi, lan juga ada ketinggalan kanggo Kang Wajlam, go ya. Wabil khususnya kanggo Sing Dwe PT Jaya Abadi, go kanggo Mama Kau Jaya, ge. Kanggo Mimi Nani, go apa maning ce? Sing kangga ber sing duwe pajar beton njaluk lagune galange tresna bisa beli bakal bisa galange tresna galang rambu anarkis ya sik cerowos sih rambah galange tresna mangkok ninguri cek ayo kamu cek jajak lalen kanggo ngormati masyarakat wanantara kabeh kanggo nok ani wajeng sing lagi nyimak lan sing lagi nyelengening streaming Bunda Ejena keting cek. Bunda Ejena sing lagi nyimak sing anan ning luar negeri aja. Iya. Ora lali no ani wajeng. Aku sing duwe cumi-cumi. Enggal dina mung Bunda Ejena sing anan ning Singapura. Ora lali Jack. Sapa Jack? Satya Buah. Waduh. Sing anan ning Losari lagi nyimak bae Jack Kang Kajak. Satya Buah karo nok mai geding si ananing kaleng sari bising suara musik tomat grungune ah
surem-surem lampu. Oh iya. Tanpa isadu. Iya. Angge yang punya Nirmala Mandala Sakti. Angge Bunda Jaya. Wasik coy. Angge Anggo Mimi Revi, Anggo Singwe Jaya Abadi, Mama Bu Jaya, Anggo Bunda Nimu Tiara Negeri, ayo sapa, Wong Tugu, Anggo musisi-musisi di Bunda Susi Arjeti, Garang Supri. Yentang direbutan. Ayo acalung, lagi wong tugu acalung, lagi wong tugu acalung. Nembe kendala ning wektu wingi langsung ngucap pengupai janji ketemu ning toang tambi. Ati nara langsung jatuh. Singapura, Angge Senang Rijal, Nokiana, Angge Nokiana, Angge Senang Rijal, yang punya bangku, Nokiana, Angge Nokiana, bising suara musik. Gini asih putar MC Putra Sampurna Putra MC Putra sayang Putra MC Sampurna Anggo Putra Pengancang Putra Sampurna Anggo Putra MC Joget pasang-pasangan umbari pelukan kita ngobrol-ngobrol nikah agen kenal ayo Anggo Putra MC Senok kopi. Oh,
Angge bocagang. Kanggo rombongan supir truk. Putra Sampurna, sedulure Penganjang. Putra Penganjang. Bos Sampurna. Putra Penganjang. Kejek sing ora keduman yang nganjak melas. Kakang Gaber. Pengen aku diwalik sampean mah. Aduh. Matur kasuwun. Alhamdulillah wis minal aidin wal faidin jek karo Kang Gaber. Rombongane cumi-cumi sih mendi Kang Aca. Langkapane cumi-cumi. Jek. Hah? Iya, gurita kamu mendi Kang Kang. Bocah beli bisa beda antara gurita cumi-cumi karo blakoka. Ang Demot. Para kabeh siluman kang meneng ning sejroning alas panca. Lamunan wis nglaksanakaken hiburan, laksana timbul rasa semangat maning ning diri Kakang Batara Kala Yayi. Bener kan? Bulan yang semono, ajeng nganti kesuwen ning sejroning alas panca. Ayo kaget bareng-bareng digrafik keberadaan siluman bacang mau Yayi. Ah, mana dalane? Oke Kakang. Ayo Bence, barengan. Ngatur kesuwun Arjuna tugu dewe eman rasa ya
memangin gawe keder, gawe keder maning pikiran, Prancis Italia, ini dong, ngaturakan matur kesuwen Prancis Italia. Minangkan yang sing paling emak sarang nok susiar jeti kedi kangga ben sarang kacung sekai kedi najan dilali lali ganang garbae bibi salali dilali purora kelipun nok susiar jeti kacung sukene saumur mabi bakar wis mikirin nasib ning dirine anjan kaya-kaya sing awit cilik tumekang dewasa ning segala kahuripane anjan durung pernah nemoni bahagia durung pernah nemoni senang. Wis lawas dirine anjen meneng ning alas panjang kang minangkan nunut urip supaya dirine anjani iki bisa langsung akan hidup sebab dirine anjen puro maning duweni sandang lan pangan kanggo mangan sedinane bae anjen kepoko oli beburu kepoko dadak bujang sesambatin ingkang gaber dewek minangkan wong sing paling eman sarang nama kowone kedik kang dijaluk sampel lali papa intane jalali masalah awasin ananging batine anjang banget ngerasa kakan syukur alhamdulillah karena setelah ya dirine anjani nunut urip kelawan Tuan Darmawangsa wong sing paling sugi-sugie ning alas pancung apa maning deleng ning keadaane ibu wong sing paling eman lan sayang ning dirine anjen minangka ibu Ambarwati senajan anjani iki wong sijin mungkin ora dianggep wong sijin ananging ning batine anjani tetep merasa kaken blenak karena apa mamaku penting
lintang sing diceluk sarpun lali sarang kang gambete keding kang gaber sarang princess tinggian sang amponan ananging kaya-kaya anjani senajan ning kene meneng dadi bujang dadi babu ning soal panganan anjani ora kurang-kurangan sebab sing dadi majikane anjani iki uonge borang uonge banget eman ning anjani. Nanging ning dirine anjani kapan bisa nemoni seneng, bisa nemoni bahagia. Apa maning bakal wis kelingan ning keturunan siji kang ora pada karo batur kaya-kaya ning batine anjani banget kesiksa. Ya Allah, arep sampai kapan? Yo. Kolama. Tak delang-delang akan sing mau ku ngenes bae raiku ya. Kenang apa sih yo? Ari raine kolama ngenes bae ku gawan mang. Ai rai gawan mungkonan ku. Priben si mang. Tak delang-delang akan mamangku ya. Biasanya ka senoko raine ku cerah. Sekin ku lagi pikiran apa sih nok? Mang. Jare dewek si anjani ku mang sedina lorokin ku lagi ngerasakakan plenak pikir. Ai kenang apa sih nok pikireku? Mang. Ya singaran bujang, singaran pembantu kumang, senajana majikane uonge emang, uonge sayang gaya tetep mang. Sebab ning batine anjani ku kepengen ngerasakaken dadi wong sugi. Ayaya. Kapan ya mang anjani kumang? Iya, no. Embu mang kari kongkon sandangan sing bagus, gelang kalung sing ake si mang. Anjani ku padu bisa gawe uma sing sekepel bet ayang apa. Ai, senoknya durung gawe uma konon. Mang, uripe anjani ki mang. Iya. Sing awit cilik tumekang dewasa tua semene ki. Iya. Ngaula bae. Duh. Bujang bae. Ari senoknya duwe laki durung. Ya puniku mang. Lamun to anjani duweni laki, beli mungkin anjani ku uripe gandulan bae kelawan wong sugi. Ai, tadi senok lengoan konon bujangku. Jare dewek si mang lengoan, ananging mang. Iya. Semono ga aja dinggo geger ya mang ya. Ora mamang mang. Kulaku pengen kandakan wo, mang jaliteng. Iya priyenok. Mang. Dadia waruning mang jaliteng mang. Senajan anjani iki durung duweni keluarga. Iya. Ananging anjani iki wis duwe keturunan, mang. Ai, metenge karo sapa senoke?